Kanca mandeg dhisik. Apa? Waduh. Aja diterusno kandhane. Lah apa? Wah. Ana sipan, Cok. Ngawur. Kok dudu iku kancamu iku. Ayo. Sapa nggawa kresek iku? Oh dudu iku. Ana kewan, Cok. Apa? Kewan cebleng. Ngawur, kewan celeng. Ayo. Celeng kok ngadep ngulon. Lah iya ketok bokonge. Ayo dipatek buntute. Moh. Bokonge celeng sakmono are. Ayo. Iku celeng tas umur. Ayo. Ayo dicekel. Gak wani aku, gak wani. Iki sapa dusel-dusel iki? Kula bapakne Tanggul Guna sinuwun. Karep apa? Kula badhe nyepeng celeng. Wani wantun sinuwun. Nanging kula enten syarate. Apa syarate? Ketah ngagem Kiai Walang Kekek sinuwun. Ya tak turuti. Kanca padha mundur. Ha nggih kula.
ing tembok mapur meneh mencloning bali ujug ngenyek kerung wong wedok ditinggal lunga setengah mati dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati mong nyambut gawe sini gunung di sana gunung tengah-tengah bawur melati sini bingung di sana bingung memikirkan si jantung hati. Umat malambahin Gusti kanthi bebas lakoni ibadah materi ugal penataran dewa orang sungguh ditawa kudu wani melo kebenaran gak sawenang-wenang arek wong liya. Kick.